pertama dan yang terutama, tepuk tangan untuk Gebyar Budaya Mataraman yang ada di Ponorogo. Kerjasama ya mak antarane Dinas Budaya Pariwisata Provinsi Jawa Timur kelawan DPRD Provinsi Jawa Timur dasare direngkuh kelawan Bapak Bupati ing Ponorogo. Bener kepara nyata nok. Awake dhewe rambah kaping pindho sak kanca nampa amanah dalam giat Gebyar Budaya Mataraman. Iya, mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturake panuwun marang pepundhenmu ingkang dhat pinantu ing pakurmatan. Sapa, Mak? Ya kuwi Bapak DPRD Provinsi Jawa Timur, Bapak Dr. Suli Daim, panjenengane selaku anggota Dewan Fraksi PAN ing Jawa Timur sing wis kepareng rawuh wiwit sore mau, malah kepara kepareng paring dawuh sing intisarine bebarengan nderekake para warga masyarakat ing Ponorogo, sapa meneh sing gelem nguri-uri, sapa meneh sing gelem urip-urip marang seni tradisi, embuh reog, embuh wayang, embuh karawitan lan liya-liyane, yen ora kabeh para warga ing Ponorogo. Ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Ora kere uga ngaturake panuwun perwakilan saka Kepala Dinas Budpar Jawa Timur ingkang dipun wakili dening Bapak Ali Afandi SPD MT. Uga sak krunipun saking UPT Laboratorium Pelatihan dan Pengembangan Kesenian Jawa Timur pandegane karo Mas Rio, Mas Ragil dan kawan-kawan. Ya, ugi dumateng Bapak Ibu anggota Dewan ing Kabupaten Ponorogo, ana Pak Wahyudi, ana Pak Puryono, ana Pak Burhanuddin,
Mboten katalumpen dumateng Pak Camat ing Bungkal, Forkopimcam, Bapak Kepala Desa ing Bungkal. Pak Lurah asmane sapa? Lurah ngendi? Bungkal. Aku ora ngerti nduk, mergo ya urung tau nimbali karo awake dhewe. Ya aja ngono, mestine tidak kenal maka tidak sayang, mawis jagongan. Oh iya. 2 periode panjenengane Pak Sabto Priyono, leres nggih. Pak Sabto Priyono SPD. Kaya ngono kuwi. Sumrambahe kabeh para panitia lan warga masyarakat. Wabil khusus sungkem bekti dumateng para kiai, ibu nyai, para alim ulama, para guru pesantren, ustad lan ugi ustadzah ing wewengkon Ponorogo. Ya, becik ing Pondok Mayak, Pondok Ngabar kae, Wali Songo Ponorogo. Ngono kuwi. Lan uga pondok pesantren liya-liyane sing nyatane ketika negara ini mulai porak-poranda, maka santri pesantren yang siap untuk membangunnya kembali. Kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi, Nduk. Ya, Mak, ya. Lah, sing jenenge pagelaran wayang kulit ini juga sebagai pengembangan ruang kreasi dan jaringan orang kreatif di Jawa Timur. Budaya Mataraman adalah kebudayaan di Provinsi Jawa Timur, terutama di wilayah bagian barat dan selatan, yang pada zaman dahulu berada dalam pemerintahan Kasultanan Mataram. Ya. Dan kegiatan ini sudah tepat diselenggarakan di Ponorogo karena perkembangan kebudayaan Mataram juga dipengaruhi oleh ajaran Islam karena banyaknya pondok pesantren sehingga membentuk masyarakat santri dan beriman menjunjung tata krama dan budaya luhur sebagai pedoman jati diri. Ngono ya ya. Oleh karena itu dengan gelarnya Gebyar Budaya Mataraman ini bertujuan untuk merawat, melestarikan dan mengembangkan serta mengenalkan budaya Mataraman kepada masyarakat terutama generasi muda agar bangga dilahirkan di tanah Jawa sejak zaman dahulu sudah mempunyai peradaban tinggi dan luhur serta kaya akan tradisi dan budaya yang luhur. Mula nduk yen kowe manut lan nindakake ajarane wong kuno simbah-simbahmu mbiyen kaya ta ajaran andhap asor lembah manah gotong royong aja dumeh mulat sarira hangrasawani tepa selira bawa leksana lan isi akeh kata mutiara liyane yektine kabeh mau yang ditindakake bakal dadi sumber kekuatan yang luar biasa sehingga Kabupaten Ponorogo semakin hebat, Jawa Timur menjadi gerbang baru Nusantara yang tercinta. Ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Ya semoga-moga sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki Kang KSD. Aku melu marem kok, Mak. Yen akeh para anggota dewan, para partai-partai sing kepareng tresnani karo budaya wayang. Tegese kaya bali di era Orde Baru mbiyen dari kacamata seni dan budaya nyatane Bapak Soeharto mbiyen banget anggene ngayomi kelawan seniman saben-saben event apa wae kementerian instansi pemerintahan mesti dong gelar wayang dong gantung gong kaya jaman semono. Mula raneh ramoka lamun to negarane bisa ayom ayem tentrem jenjem permanem malah iki pancen bakale digiyatke meneh lan para-para anggota dewan, para pepundhene dhewe iki arepe nggugah ya kuwi semangate bab kebudayaan. Buktine ora mung iki wae. Besok ya bakal digelar ana ngrayun nadyan wujude campursari kuwi ya budaya ning Ngawi ya digelar lan insyaallah tanggal 14 November awake dhewe sak kanca sowan ana ning DPP Golkar Jakarta Barat ya kuwi dalam rangka ulang tahun Golkar yang ke-61 wayangan meneh. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Mula beci ayo nderekake kabeh para warga masyarakat
Nyuwun marang purbane Hyang Agung ndedonga marang Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi-mugi ingkang kawogan para pinisepuh para pejabat sumrambahe para warga masyarakat para penonton ingkang sedaya kepareng rawuh wonten ing mriki lan mirsani lumantar streaming sedaya pinaringan hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan rejeki ingkang turah melimpah ruah kebak barokah sehat lahir batin tentrem lahir batin keselamatan donya nganti tekan akhir Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala
Kejaba saka kuwi nok perlu banget tak aturake lamun to para kadang-kadang seniman pedalangan lan para masyarakat penggemar wayang nembe wae kelangan gedhen. Iya to. Maestro pedalangan sesepuhe para dalang sing biyen asring pentas ditresnani menjadi idolane Piyai Ponorogo wingi dina Kemis ya kuwi Bapak Haji Anom Surata wis piniji sowan ana ngarsane Gusti Allah. Mila kula nyuwun dumateng sedaya kemawon para lenggah, kula nyuwun keikhlasanipun donga panjurungipun mugi-mugi alusipun Ki Haji Anom Surata tinampi wonten ngarsanipun Gusti dipun apura sedaya kalepatanipun satemah tentrem mulya wonten swarganipun Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Iya mak iya. Ya kaya ngono ya ya. Kabeh yang nglakoni kaya ngono. Intisarine ayo saiki nglipur para warga masyarakat ing Bungkal sing kepareng rawuh nderekake para pepunden iki sowan komplit kaya sing wis-wis gamelan wayang saka ngomah kanca-kanca pengrawit jangkep. Iya, warangganane ya komplit. Malah klebu anakku sing lagi sekolah ana ing Wali Songo Ngabar iki mau tak culik. Ya, tak jak rene pamri apa men ora terputus anggone bakale nutukne amale bapake dadi seniman dalang yang beragama. Ya, ngono kuwi. Yen bapake pamane wejangan lek gur ngawur to, Nduk. Iya, mau ngawur. Nek anakku sak bisa-bisa ana dalile, ana dasare. Si Brahma ke sawah kuwi. Alhamdulillah iki lagi kelas 1 SMP ana Ngabar. Wingi seleksi dari 300 santri akhirnya tersaring 50 santri dan juga tersaring lagi 9 santri dan Brahma adalah salah satunya yakui santri yang menjadi penghafal Al-Quran. Luar biasa tapi kaya ngono kuwi wis apal surat Renorno. Lek mbok iki apale gerdung arep mangan kok nok. Ah iku ya penting kok kuwi. Ngono kuwi. Ya, Iki ngaturake apa? Ana bintang tamune ya kuwi Mas Gareng Tralala karo ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ha iya. Mbak Lucy mula diarani Brahman pancen ya bokonge gedene semono. Luar biasa. Mula mumpung iki urung besar ayo kon nembang dhisik. Ayo. Mergo yen besar sok kuwi arep nggih kurban. Ayo. Monggo Mas Gareng Tralala kula aturi pinarak wonten pepanggungan mriki. Ayo nggih. Semeneng opiat ger aja pijer nangis. Ger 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 yen asis dak ilang mati se.
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Cange, Mbak Limbuk, Pak Cahyo pun tadi. Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Dalang, dagelan, sinden, pengrawit kabeh biru. Nggih, biru. Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki mugi-mugi bisa rukun bebarengan mbangun kota Ponorogo. Oh, nggih, werdine biru niku nggih Pak nggih. Nggih. Biswa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres nggih. Nggih, chemistry Pak, chemistry. Leres. Pake biru, kula ya biru. Nggih. Nadyan teko dalan balik mulih meneh ngene. Lah kok balik mulih meneh? Wong sirar nganggo batik kok Pak wau kok. Jenengan? Nggih. Lho batik biasane lah nggih jagong. Lah wong niki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, Budpar. Telepon ternyata biru, Bali mulih melih Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujune kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho napa mawon enten Pak, putih menduwe kula kok Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone Gareng dadi ratu mangke nganggane putih ngoten. Wah iya, apik. Gergas. Lek pamane kostum ireng nenggo apa Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kali kanca menyesuaikan. Oh, men ketok langgeng. Oh, ireng. Ireng ki ya nek werdine ora mung biru tok kok Pak. Ireng apakah wardine? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Ngono. Eblek wayang ya rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal, aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngoten lho Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal dalange Pak Cahyo Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Gosek to, terjemane oren ki apa? Oren menika ora tau leren, Mas. Wah iya. Ora tau leren le nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-atok gathuk piye mulih nggawa dhuwit ngono ya, Pak. Iya nggih. Tekno kadung corengan kok, Pak. Nggih. Niki dalam rangka gebiar budaya Mataraman Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres. Nika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Ngoten ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres nggih. Nggih. Nderek Mangayu Bagyo lekasipun menika Disbudpar Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki, Pak. Nggih. Mugi saged berkelanjutan. Amin ya untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai iki. Bungkal lho pancen desane jenenge niku kok, Pak. Loh, Gareng yen nang ngendi-ngendi biasane selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa ki para wargane do sayur rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal iki lho resikone nek nderekke dalang cerdas ki ngene iki lho. Lah sampeyan yo cerdas kok ya. Tenan iki iso koplak tenan iki nek ora iso ngikuti. Bungkal. Heeh. Niki dionceki ngoten, Pak. Nggih no. Ya sak iso-iso ya, Pak. Nggih. Sak iso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok, Pak. Iya, Kak. Pancen yo kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih. Ya sak iso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa, Pak? B U N G K A L. Leres. B Bungkal gitu. B-ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD
Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini. Pinter tenan iki. Luar biasa. Niki pun nanya kemeringet lho Pak, niki Pak. Yang kedua U. U menika tujuanipun Pak. U untuk untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Nah, itu U. N sik dawa lho. Iya Pak, dawa Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk Pak, dawa. N nilai luhur yang ada dalam pakeliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing Bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan to Pak Gareng elok iki. Men tambah semangat. Pun mboten sah tepuk tangan pun. Lah ngopo? Wong iki ya mringis tenan kok dadak tepuk tangan. Gareng Tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan Gareng Tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran. Beda karo saweran. Oh, beda. Uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah, iya. Nggih, mau apa mau? Niku wau U, N. N, terus G. G ya, Pak ya? Nggih. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon, ya nganggo mikir kok, Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa nggih. Nggih. Astagfirullah. Ora rugi sewengi 750 ngene iki. Lah nggih to, arep golek jangkep 1000 kok angele. Iya. Yo sing penting berkah barokah. Penting disyukuri ora lokak saya kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Lah nggih. Nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Nggih. Ikhlas nggih? Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet nyatraine Gareng pun ngeten iki tegese kula mulih keng mriki lahir batin Pak ora disangoni ikhlas. Sebabe Wis lunas. wah iya. Le cemepak ngono. Wani gleling mergo wis lunas niku, Pak. Terus K. K kepara nyoto. Angel tenan Pak niki. K. K kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah nggih. Ya dikompleti dengan dalang sapa bisa? Dengan dalang Ki Cahyokun tadi satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ya ora apa-apa mau golek dulur kok ya to. Nggih, waton larang-larang malah ora ketanggap malah merongos ning omah. Betul, Pak. Betul. Kula jenengan karo kanca-kanca ki sing penting lek iso metu ka omah ngoten mawon. Iya. Ten omah ya bunek kok, Pak. Iya. Ah iya. A. Mbok kula diwangi to, Pak? Yo ora, engko tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku wis sewengi lho kulo bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Iki ngongkon tepuk tangan karo mikir dhek bar iki apa ngono. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Terus kari dhewe. L. Larso melu ra Larso. Ora melu. Lagi umroh ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Nggih, Mas Jajak. Nggih. Menika Jajak mriki jijik.
Niki lho, semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking perwakilan Kadis Budpar Jawa Timur. Rena penggali mergo jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih bareng nerjemahne ngeten niku kula kelingan wingi ten Blitar nggih Pak nggih. Napa? Kan nerjemahke desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih Pak nggih. Sik, arahmu ki arepe golek saweran napa piye? Mboten teng Blitar wingi lak nggih nerjemahke ngoten lho. Ya Blitar karo kene beda. Lho lah nggih kula nganut kelingan lak entuk to Pak, kelingan ki lak ya entuk to. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung mene dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti, ya toh. Mau panjenengannya Pak Ali paring dawuh. Setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah wayangan Gebyar Budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Menawi wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan gareng. Ora apa-apa. Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember utawi Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus Wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek ingin ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo an. Anu lali jopone, Pak, lali jopone, Pak. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar, wayang tetep ngrembaka. Nggih. Ini ya komplite tetep ngangge gareng kok, tetep ngangge gareng. Kula ora dijak ki tetep nusul, Pak. Wani ngeyele kok, Pak.